Shalom, salam tentrem rahayu. Para pasamuan ingkang tresnan wonten ing patunggilanipun Gusti. Kula Pendeta Yosef Kristianugroho saking Gereja Kristen Jawi Wirobrajan, Klasis Ngayogyakarta Iring Kilen. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedhar ing dinten Setu 6 Desember taun 2000 selangkung kanthi jejer andhap asor. Sabda suci pangandikanipun Gusti kapendhet saking Injil Yohanes bab 1 ayat 2 ingkang mekaten suraosipun. Nabi Yohanes ngaken kanthi bares, "Aku iki dudu Sang Kristus." Mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Tiyang Jawi menika sugih kawruh, sugih pangertosan, sanepan menapa dene rumaket ing pasedherekan utawi kekadangan. Kathah piwucal ingkang lebet pangertosanipun. Tuladhanipun, ajining raga iku saka busana. Ingkang gadahi pangertosan bilih tiyang ingkang badhe dipun ajeni utawi dipun urmati menika saking anggenipun mangangge rasukan ingkang prayogi. Utawi sanesipun, ajining diri saka obahing lati. Tegesipun menawi tiyang badhe dipun ajeni utawi dipun urmati menika gumantung kalian menapa ingkang dipun ngendikaaken. Pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, waosan kita ing wekdal menika ugi nyariosaken bab pakaryanipun Nabi Yohanes Pambaptis minangka utusanipun Gusti kangge nyawisaken rawuhipun Gusti Yesus ing jagat. Nabi Yohanes nguwuh supados bangsa Israel sami mratobat. Wekdal semanten kathah tiyang ingkang sami nginten bilih Yohanes Pembaptis menika Sang Mesih utawi Sang Kristus piyambak. Pramila lajeng samitaken, panjenengan menika sejatosipun sinten? Paring wangsulanipun Nabi Yohanes, "Aku dudu Sang Kristus." Saking pangandika menika nedahaken bilih Nabi Yohanes piyantun ingkang jujur, lembah manah lan andhap asor. Pramila kathah tiyang ingkang ngajeni lan ngurmati dhateng Nabi Yohanes Pambaptis menapa dene dhateng piwucalipun. Sinaosa tiyang gadahi panguwaos ingkang ageng, kalenggahan ingkang inggil, bondo ingkang kathah. Ananging menawi gadahi watak gumunggung, limrahipun lajeng dipun singkiri lan boten dipun ajeni dening tiyang sanes. Awit watak gumunggung menika saged mirangi raos hormat saking masyarakat. Awit saking menika, pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita sami nulodo dhateng Nabi Yohanes Pambaptis srana tumindak andhap asor lan jujur. Temahan tiyang sami remen ningali tata gesang kita, ngajeni utawi hormat, lan pungkasanipun purun nampi pawartos kabingahan ingkang kita wartosaken. Para pasamuan ingkang tinresnan wonten ing patunggilanipun Gusti, mekaten wedharing sabda pangandikanipun Gusti. Mugi Gusti maringaken kekiyatan lan kawicaksanan anggen kita saged nampi lan ngestoaken dawuhipun Gusti. Amin.